Kasih Bora. Selamat malam Mas. Malam Mbak. Iya, ini namanya Mas siapa? Yoga. Mas Yoga. Yoga jenenge dhewe apa jenenge kancane? Kancane. Jenenge kancane digawe. Monggo Mas Yoga di sebelah sini boleh ya. Mas Yoga, mau bawa dong Mas Yoga. Ardena, Waktu kabar gelion orang pikir turu ketemu awal singkir kelipatan koyo kelangan pikir gelopo arane geluku disikari di porong kaki pitu sampai dino iseng sing bisa turu demen riko ngomong sing kewatu. bakar gedang campur sari sampai kering gulai sungai gedang rojo sak tudung dipangan codong timbang urang ngaluang guluku pocong Godhong sawi enae ora mangkopo ati iki aku yo ngomong risa gedhang raja sak durung diperendeli dong sing percaya bedan dodo iki Tera percaya bedan dodoku Mas iki isine sampean kabeh turu ketemu awal langsung taksir kelipatan koyo kelangan pikir Uwet kelopo arane geluku disikari di porong kaki pitu saben dino iseng sing bisa turu demen riko ngomong sing kewatu. Mbak Manten, tangane Mbak Manten, kasih. Mas Trisna bakar gedeng campur sampai kering gulai iso pikiri gedeng rojo sak tudung dipangan codong timbang urung ngeluang guluku pocong Godhong sawi enae ora mangkopo ati iki apa yo mung nganggo risa gedhang raja sak durung diperendeli dong sing percaya bedan dodo iki areng-areng bakar gedeng campur sini sampai kering gulai iso pikiri gedeng rojo sak tudung dipangan